Ampun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Legegek sak dulito mel kula nuwun sewu ndara mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel etunganipun ing go dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggahan menika lah kok niki malah rawuhipun sinuwun Darawati kalian sinuwun Prabu Mandura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngeden sinuwun Darawati ya jagat mangis tungkara wayah betul jagat iya Kakang Semar ndak tompo tiba sepodo-podo amung pun diastawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika ndara iya iya Kakang Ismaya kaya sorak kok kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar sinuwun Mandura katulan karaharjan rawuhipun sinuwun Prabu Baladewa yo Kakang Semar tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka rubeda aku ngaturake salam taklim katur ngersaning Kakang Nayantaka nggih kula tampi dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya nuwun sewu Koko Prabu sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Yayi kula tampi langsung pambaginipun Yayi Prabu Darma Kusuma akarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Ndarawati kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing ngroko kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu ing Amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawono-nono muni nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Ndaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sak mangke Koko Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masyaning putra wayatur jagat patih Indra Jala Dewa kuyi Yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sami kala Durga Mendhak kala Sirna sowanipun ngroko wonten ing padukuhan Karang Kadempel handatosaken gumun raos sing manahipun ing ngroko dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing ngroko kula trinambi Yayi kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Mandura Yayi Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara yo aku hadi menjadi pati ngaturke sembah lawan Kresna kakangku Werkudara nggih yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep
ngatur lagi sembah kawan pun kakang tak tompo kan di lego legawaning penggaling pun kakang luwe-luwe Yayi Prabu Darma Kusuma ngatur lagi sembah kawan kadang Wing Borowati tak tompo kan di lego legawaning penggaling pun kakang nanging ojo loro atimu ya Dimas lamun werku doro ngatur lagi sembah kawan Kresno paripakso aku ora bisa nompo Kresno wakaku werku doro piye apa pancen aku nandang kaluputan apa pancen aku nandang kleru yen to pancen aku luput yen to pancen aku kleru kleruku mapan nggon endi luputku nggon apa aku saguh nampa pidanane kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara Kresna kakangku Werkudara nggih sak jagat iki wis padha priksa ora ana ingkang wajib sira sembah kejaba mu sang ruci Bathara ya sang dewa ruci aja kok jamak lumrahing tetah sewantah nadyan dewa mudhun ana ing jagat bae tak kira ora bakal wani nampa sembah Werkudara mula lah kok kadengaren temen sira siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang mengko gek-gek aku nampa sembah ing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang Indrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Ndarawati sembahmu ora tak tampa ning gandheng genepi marang tata krama pun kakang minangka tinemu werda siadi taruna pengestu ning pun kakang tampan ana ora sudi lho ora sudi piye kowe ora sego nampa sembah Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembah bocah enom pengestu nono ora bakal dayani apa-apa pengestumu mulo gandheng ora nampa sembah Werkudara aku ya ora sudi nampa pengestumu ngono Dimas yo mulo ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku Werkudara piye aja lara atimu ya wis saiki ngene wae tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kalawan pun kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggaling pun kakang sembahmu tak tampa pangestuku tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jupuke kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye kowe nampani sembah Werkudara ora tok tampa lek mu nampa kanthi rasa kepeksa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadakakean gunem iki mengko lamakriwian dadi grojokan geguyut dadi tangisan ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara tambanan sembahi Werkudara Werkudara nggih iya to tak tampa sembahi siadi kanthi lega legawaning penggaling pun kakang pangestuning pun kakang tampanana yo tak gegem dadiake jimat lah rak ngono to ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi monggo kowe ngerti watake Werkudara ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem inggih Kaka Prabu menika kala wau namung kira gegojegan antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara bule kakangku aku ngaturke sembahku katuro bule kakangku aku ngaturke sembahku katuro bule kakangku wah bule ora semaur Kaka Prabu nggih panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjenengan tak jarak lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe to bule iki cirining pun kakang mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa Kusuma Waning Pinta Wasi Jaladara Anom Kakarasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirining pun kakang kuwi siri aning pun kakang mbok yo ngaturke sembah ki kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta ra penak to kok bula-bule Werkudara nggih mbok yo aja marahi to yai bule kuwi sirikane Kaka Prabu Mandura kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to aja nganggo bule bule kuwi sirikane Kaka Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatur asmane Kaka Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balenara ping 1000 ngkas Werkudara meneng kok kowe bula-bule Baladewa kakangku piye yen pancen kowe ora saguh diundang bule aja ora trima karo Werkudara ning ora trima karo sing gawe urip
Mergo wong urip aran alam padang itu mraper kudoro, bunga susah bejo ciloko, sugih miskin iku gumantung karo sing gawe jagat. Ngeling ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kuwi mung sak drama urip diparingi karo sing gawe jagat, diwenehi wujud bule, kok sajae kuwi ora trima. Yen ngono ora percaya marang pangwasaning dat kamurwengtan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni peng nggon ngabukti karo aku tak tampa pengestuku tambah nono. Yo tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, lu ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pengestune pun ngakang tambah nono. Yo pengestuku tambah nono Janaka. Lu pun dinggo jimat paripin dayana ana ing asantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawa paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar, mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar, mestine kaget penggali ingsun. Nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung? Ora ana baban ing menungo ning semende banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake. Ana apa Kyai Semar? Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikane Kyai Nayantaka wis entuk sapta ari klungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum sinring samirana mri tong sekar sampeyan sampun ngrinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klintang-klintu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Yo yen mancen mengkono luwe prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang ngraking Ndarawati jinawil. Dene kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula.
sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono. Dene kula mboten munjuk atur ngerso paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta. Menika awit kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Amarta. Sak mangke sampun katingal lundhak ing negari Kamarta. Tumuli dinten sak mangke estunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Kamarta. Mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayi pun to sak kadang anggen kula nedhi ambangun negari Kamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Kamarta. Nanging kawiwitan saking Karang Kadempel, jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa nyakra wanti mbau dendha menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumolong ing Rembak, Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged to malimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Ubathara Wayaptra jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang tunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati. Manggeriyen linambaran penggali sabar kandi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang gadhahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mesthinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna ngibaratipun Pandhawa menika kereta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi, menika sampun wangsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingkang sampun kula aturaken dhateng Paduka Sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar, sing ikhlas, nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantem wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Darawati merga sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamripun sinuwun Punta menika mangke saged to malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutha Gara wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden
wonten ing pagunungan mboten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kajempol. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa. Babak angrayoni jujul anusuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan. Nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadahan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa. Ngantos bingung-bingung bingleng kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sarang kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan. Jebul ordine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau mboten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora nggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang yogya katujuh ngene, Ndara Kresna, Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki, tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upamya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepunden kula para Pandhawa, sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kali sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upamiya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kula wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana gonco sigra ngrakin awang sesongko nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kurore kakiri kiri ronang gono magawe oglari rawang wang sido madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Kyai Naya Antaka nadyan sedaya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dadak sakoling mangke kawis ing ageder madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawula ing sami alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung mboten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan Karang Kadempel agarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kangge samya kawula ing samya gantung sibo mangun bae para kawula kanca piyak-piyano dayo mikir dalan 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 I'm
silaniro yang nganti koma gawe obronto yang nganti koma gawe obronto kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling penemban Durna. Sami wilujeng penemban. Kandhap mlaku cuk suaru gembel, Semarante, Semarante, hawela, hawela. Iya Semar. Slamet tek aku, ora nemulang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lek pangestu ning Begawan Durna tampa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripeng dayanono ing kasantosan. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban. Loh, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng labatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng labatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Nggih kula tampi. Dawuh sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Durawati, bapa penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun mboten kirang prayogi. Durna bapakku aku ngatur lagi sembahku ngatur anak lanang aning-aning dito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang pangestune bapak tampan ana ya Nger Cak Bagus ya tak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mulenggah wis ora kurang prayoga Werkudara bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban ngemutra pun Arjuna Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak nala gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti ya kowe sireng sing tuwa urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampan ana ya nala gareng nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan wah lah kok saya kuru kowe inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya ngeten ora kena penyakit apa-apa ta kowe mboten penemban syukur sing penting sehat ya nala gareng nggih
waras lahir batin. Ah, aku sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penembahan kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petro kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petro. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantusan. Dipun prayogekaken nggih penembahan. Oh iya ya Petro tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sopo? Penembahan Durna. Penembahan Duran? Durna. Konding, penembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih penembahan. Oh iya ya Bagong, Bagong. Haah. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pun dienggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Haah, haah. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omong ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih penembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng nunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol rubaku. Nek kopi 8000, as. Sendok anu gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakuan ing Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar Pasemeden suci, aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa malu ya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana. Neng kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi ra darbe ing para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Neng nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula waktu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana. Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Loh, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas.
pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bale wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi, tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapa Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, eh? Arep yasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa, selama iki aku kan turu ro kirik. Malah seneng to. Heeh, wis ra apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ra masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi kaya perumahan ya ming diasake kandang kire ra masalah, ra masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa, bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mampan ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Loh, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan apa-apa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake.
Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Tridana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalih. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candhala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candhala. Mula kula gelem teka teng wundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem suwang teng negara Ngastina Premban. Durnaina panalingan lumajaring ratri yen gak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana. Ing tong. Oh, gondok blegutu swaru kembal semoranti hawela. Kita ya omonganmu ki sekelimah. Kita ya omonganmu ki meng sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candhala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi candhala. Oh, Semar Badranaya, Semar Badranaya. Apa rumah samu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Hm? Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene. Ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabiang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candhala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan ling arani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Premban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Rasane tak kake kuwi tambah guna. Ora gelem sane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Thank you.
abang kowe are ngopo? Sekomburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra weh? Aku ngene iki mbelani karo kowe Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek ming perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina. Ngastina karang kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sembes sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik. Iki jaman milenial. Wong ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora sah sok ngandani. Kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakarmu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh. Ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono. Ketemu putih, serbanmu putih, neng mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iki ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake, bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabnya apa? Are tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar? Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudo paripeksa cukup. Rasah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya po, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angos Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Kancak blek kuduk suara kembol semoranti hawala hawala derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong ngendi papane wong neter kate dayan Gong ati-ati lho Gong dipikir sik ngono nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe kowe ngopo ae cerewet truk iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo meneng ta iku wis
dadi kingkot bariki terus rampung terus limbuan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Aki blabar wojo kentem kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo? Oh tak totok sirahmu ora. Lah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani. Metu njapa ayo. Kowe aku apa sapa sing tekan wadah metu njaba lan tututi bengawan saudara. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kuwi nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Lah caidan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki lalu gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, ampun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagusnya ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku men dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong ini omong waton jeblak cangkeme. Cangkeme kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkeme lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning diten ana. Ditene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mungsuhe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menangi dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Heeh. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe.
Ampun jajal gedhe, Gong. Engko. Sing yaene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun, Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun bilani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkudolo, opo? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe bilani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ben ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sopo sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, warek mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwita Sari wae. Sapa wani karo Durna tak idak. Konjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbok lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhakke anak kula niku bener. Napa sing dikandhakke anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan. Sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimur pi Karang Kadempel diusak asik karo Begawan Durna? Werkudara? Iye. Apa sing digantikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing digantikake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok bilani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Seret ning nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Kaya anarkis banget ya, men gemes aku. Nanti arep ketekan Durna kok mesti geger, nanti arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsa ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba? Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas marang-marang tak putunge, Pak. Wes pokoke ati-ati. Cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Kat. Itu Nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh panakawan jemen kewirangan. Ya Yaji, menawi ngaten sama iki menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun ngantos pundi Koko Prabu? Tegesipun
menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kajempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng Negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa. Ing namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten ajeng paringipun Werkudara. Nggih. Yeah. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kajempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mingkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepinak lho. Wis kowe ora satu mandang kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kajempel. Yo, bolo dewa aku mingkari manut. Sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih kula tak rembagan Catur Netra asin Prabu Darma Kusuma sinuwun Kresna sinuwun Baladewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kajempel nggih pun. Iya Kakang Semar mengko aku ing bakal njogo Karang Kajempel. Yo Semar aja kuwatir. Aku ing bakal mulatake marang Karang Kajempel. Yo Semar. Aku ingin bakal joko Karang Kajempel. Kakang Semar aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kajempel. Gandeng sampun paripurna lilanana kula tak mlebet wonten ing griya kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten ing Karang Kajempel menika sampun sirna tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kajempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong kaya wis purna gati ning Mananggilan Ilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging Bali Wisma katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Peace.
Sakyono Pateh undang ing Prawadya Bala kok sur tambur miyang suling pepanden talutak miwa pandhira kakandha mawarna pindha jalatriyan asri kawuryan Koko Prabu ingkang putra ngerayipun Setyaki kula cemadung dawuh Koko Prabu ingkang putra pun gadhah kanca cemadung dawuh wonten ing putra pun Antarja cemadung dawuh Kakde ana dawuh apa Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggane para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing dawuh Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan ing dawuh Antasena piye Pakde Waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggane para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel durung nganti kelakon gone wiwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan rawing begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger mesti bakal gawe kisruh mriki mula dina iki mau begawan Durna padu karo Bagong monggo tak waspadake Bagong wis melayu rikat bakal metuke perjurit sing digawa dening begawan Durna Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong Gatotkaca Sumenaga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecaning panakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan panakawan liyane. Lajeng parempat duka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen begawan Durna gawa wadyabala mbok singire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa mriki wa pangkatipun ingkang putra pringgondaning bencang menapa pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi bencang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkat dina iki mriki ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pakde ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaring ratri
Nenggak canggani roga pisanan Ongok Aneng brang proto yuto Gondok blek kudus walu gimbal semerante semerante Hawala hawala Syukur ger syukur anakku murid Anakku siswa Nalindreng Magralun Prabu Jayeng Sekti Dariki kulo penemban Wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya Mangka yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindreng Pagralun supaya kinarya jejaka yen ana bobol barating nelakon ana ingkang maraja saka Selaning Daru ih lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya sebabipun menapa penemban oh anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan pancen wong sakepenake dhewe wani nantang karo Begawan Durna wani ngelok-ngelok ke Allah karo Begawan Durna nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna aku mundur sama dia balaku ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya wah kemewat ingkang nami Bagong menika piyantunipun kados menapa oh urung tau ngerti nek kowe ngerti mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna wujudanipun kados menapa wis ora usah dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadya balamu ketapke para paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus mekaten penemban menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna yen kowe iso gawe srana Semar Boyong marang negara Ngastina njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti njaluk ngelmu apa kowe tak paringi rasa dadak kowe kuwatir mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe matur sembah nuwun tanpa pepindhan menawi mekaten kula ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang karakan dempel ning sing ati-ati merga Iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayeng Sekti. Bentar Ong Kebabaknya mungkwe ngaloko Ong
Dal. Kaget aku. Awan-awan tak kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndok diceplok. Truk. Rene kok ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki muridé Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Lah terus? Ambiya iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Iya, yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men, tak lakonane, Truk. Menek kalah, wong menang wong perang ketunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan dia tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku dia tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kowe tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah merdi. Ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok kok. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Menci duwe kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon karo aku. Yo dasar Waranyata. Putra Jodipati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ing ngene iki. Ah Putra Jodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng po? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatut kok Gatut Kaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati lho. Iki mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Ala-ala sing ra ana sapa? Lakasan. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ra ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iku jeneng kok gonta-ganti ora ndeng aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayang Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing ngene nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis yang penting wong gelut ki hitungane mung wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa wulut kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir lho, minggir lho. Iya iya iya. Mun dak kedupak aku. Oh iya iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas.
Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke sumbang sira sik. Ora ngerti kerjane Bagong. Belum tahu apa lo kerjane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismoyo, ha? Ismoyo. Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismoyo. Heeh, Ismoyo kae kakange Becara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sak karemu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Pangtani Jengkanya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejangga. Untamke nyawamu marang kayangane Bathara Yama Dipati. Wis dong, aja dipisah. Ora sasa gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora sah aleman. Iki ana ndherek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong e? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjutu ronggon ya niki pun melentong loro niki diantil karo anak buahe Durna jenenge Sumbang Surajiksa niki lho tak tandangane ambok ngono ora mung do wedangan wae kene nyambut gawe piyai-piyai do lengganu mangkat yo Bagong ha ngono serang yo Thank you.
Atuh. Sopoy, irung kaya sosis Petro, kantong, bolong, anak Semar. Wah, ayo, bapakmu boyong neng Estino. Orang bakal tawene lagi, ah, jeblok jajamu we. Iya, wah, mati we. Hut, hut, iya. Kalau berkhianat, agak jaga lah bersih lada kan. Kata berkecil ke kepada dia. Betul. Non. Mungsuhmu. Lah beripun. Rede. Agak jik berkira syabar ini apa. Mumet lah. Iya lah. Agak tak bersih lada. Saya begit lagi sama dia. Kang, gulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Orang ini anak Semar buangan bian. Rene apa? Agak begit ya. Agak begit ya pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jangkali. Agak begit di sini. Aku kecewa juga sila kata sila. Kau hitung boleh? Ura. Aku isah ngomong mana ngawe dah yang arti bangsuli tak beres. Ada. Aku kata boleh tau. Aku tahu. Aku tahu. Biar terakhir ini selalu sini biar ini. Langsung di pantai ni pak. Ojo ojo. Kau isah ngudulana nasik ya. Paten ini kok adiran duwe gulanan. Piye karepmu? Apa kaya kaya kate? Maksude agak wedi. Iso nulis ora? Nulis. Agate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Akate iki iso. Ha, iso nulis ora? Agate. Ha, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agate. Duh, nulis karepmu piye? Agate. Agak dalam jam kecil atau masih lebih. Agak ini. Oh alah, jenengmu sopo. Hello. Oh yo, aku Petro. Agak. Agak dalam kecil atau kelupak.
krupuk dengkulmu melocot dulu. Petro, kata. Akadeh wajil akadeh. Aku ini akadeh. Atulis. Akadeh wajil akadeh. Iya. Aku Bagong. Kelewat Pak Bagong. Rodo jelas akhirnya, rodo jelas. Sirmu Pak. Aku wadah sama lah kata kebaya lah kata wisya wisya bari jilai Pak. Puyer Pak Tro. Orang-orang. Orang-orang, isi kuat aku, isi kuat. Kamu juga tak kemari nanti lah kamu jilai. Tulis. Jangan jemput kau di mana. Oh, oke banget. Ngerti dek ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kau masih kena. Agak ada jaman kena. Agak ada kau masih kena. Ngongkong ini udah tinggu dulanan. Saaki ya kok. Wah, besoknya apa ini, Truk? Oh, jadi juga, ini gak ada orang mati, kualat. Oh, mati kira kerasa apa-apa kok kualat. Juga bisa ngomelnya pedes. Ya, iya. Baja putih. Jari batik, Truk. Oh, jadi juga, ini orang malingan ini, Truk. Gak apa-apa, mau mati kira kerasa kok. Copot jari. Wajah rambinnya ini bisa ngomel jaket naik turu, Truk. Ayo, es lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereknya GT Man. Wedan. Ngendis. Ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocane do. Wah, keteki banget tene. Awitene aku mung entuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke wae terus dilinting gah. Tenan disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo, sapa sing arep ganggu arek kacemplung kae. Lomba. Mengisamu siapa? Kulo majeng pinanggih kalian anak ipun semaning kenami Bagong. Bagong kulo ajar. Bagong ical wonten satrio kantet ngeyayat beringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriani pun namu ngalit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wangi cili. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Loh. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asining kahanan. Sentiaki. Nggih, mbok menawi menika. Oh, kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi do mangi. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran kendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki ki paling ora mungsuhe ki putugel. Buayake putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki kowe mulai wutuh ki bejo kena ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tak
pasakuran. Oh iya, mestakan dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek ning wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh iya. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh iya, mestakan dawuh. Wah. Mungsu-mungsu apa? Anaipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang ambok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kulo dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene ya. Iki ya bisu ae, Truk. Bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tanggo dolanan e. Ngudolanan ora. Lumangsane. Sugini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong karang kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nenek kon mungsu wong-wong karang kadempel ngibarate timun mungsu duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong karang kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsu kranting deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sama semingkir, wong ngarang kadempel mungsu kuwo. Aku jane gumel lho, kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju wae kana. Iso nyirnake wong ngarang kadempel bumi langit. Nangkep kowe dadi mustikaning satriya. Surah merata jaya merata imbang yang pada mungsu Sukini bintang panas era 89 sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-Semak ora mati dening aku derajat apa kowe. Miyaga do petuk. Jleng kuwi kethuke tok kethuk ngono kok tok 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 tok. Kalau bayar pira kowe? Semantean ora. Sugini. Sopo? Sugini. Sugini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sugini ya ampun masa iki cilik ning ganteng banget sih. Mas sapa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki Sekti Ampuh Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampun. Iya, dasar Purayata kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene gelut? Amos Sura Merata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo, Mas. Gelut.
ketiban tangan pecah siramu. Timban hati ketiban alatku musik mati jeneng. Alat musik endi? Iki lho Mas. Nah. Wiki ambiar. Gila. Ya ampun, maksud Yaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Layu ya ampun. Gila. Ngir, wonten dawuh, mundur ngir. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ing badhe nugel janggane pun mboten saged kula elikke, kula semanggaken. Ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatot Kanca. Gatot Kanca ya ampun suarane gedene ra jamat-jamat. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karangka dempul ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarjo. Antarjo. Antarjo ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang eh. Angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sugini. Tak goleke musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Yo. Pak Owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Haruwoco, Kakang Antarjo mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap-menjep. Oh, wah, untuk seno asu. Wong tuwa diabus. Gak iso mbayangkan. Semua musuhku lari. Piye pak? Wah, rambles bumiak kecap dasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Eh, lho wong rene. Piye kowe? Tono wae yo, wong ngreget-ngreget ora. Lah kok nganti kaya ngono kae tak petone. Aku wae. Lah iya. Aku arep metuke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus.
Nekat tenan. Aja lu, Gong, kowe ora ngelek-eleki ora. Hi! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak metuk iki mah merem. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus, awu iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning ngene wae ora. Ya ampun, iki ngopo iki jenggote coba ati ngopo iki? Ya men wong dingu kok ora entuk dipantang, dipantang griseni, ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Ih, gemes aku. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi delokke, Gong. Ah, pecah dasmu lho, Gong. Nganu apa jeneng iki? Risi ro irung kuwi lho, Sir. Wis esuk diomati pucuke iki, dwek. Amos ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wo, Mas kok anu jenggot kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku iki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbul. Aku terus melayu sifat kuping ndak telak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sis ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Amo Suramata Jemrata yo Semar ndi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat ta irunge. Ayo, ayo, ayo arti lagi. Wah, wow, kurat. Modar ora. Petruk iki ya senengane ora. Gara iki mripate ora makcleng ning jas ora. Hah, marahi maksiat ya ngene iki. Sukini mbah kok sajake kagel mbah ana sasaturan alah to kowe kalah ora tau lho mbah ya kan iki kula niku ora tau mbah sia-sia uripku mbah loro-loro ati kula mesti sepele karo wong kare kecepet. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipercaya, apa-apa dipercaya. Ndak malah ngentekake apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semangga. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing ku maluduk oh, oh, oh.
Rojo Guntur ketup lumembak penyukanku mambang tung. Eh, prajurit padha piyaos sak landian. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Nur Jambles Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murid e Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun, Den? Iki nek mboten wonten sing ngparangi krijane murid e Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah, wong gagah. Wong Ndara. Sopo siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora? Ora bakal lawene hakim. Wah, lakon kene pancangka. Ini jajalanan Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Condro Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Thank you.
Adikdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayat. Ora ngletak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jarang jeneng ati wal para Pandhawa. Truk melayu-melayu eneng opo ngaturan kekriwasan doro baik kula matur nopon doro mboten kejut penggalipun mboten kaget kuyar matur opo Petruk katon gugup ngopo kok dadak nangis mboten mentolo ulajeng matur nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namung menami Prabu Jayeng Sekti dadi cokoti monggo ranggo lombok ya dadi cokoti do ndelik terus sing maju Ndara Werkudara kare Ndara Janaka maju boten kenono njebur siswane Durna niku ampul tenan den. Kula sawang saka katebian Ndara Garun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugeng apa sampun seda Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ing namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pun di kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. He Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning mati, dina samengko wis tak kunjara, mes ora bakal tak menehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembahan kula kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara mbok menawi sampun pinesti
dateng purbaning wang mohonoso sampun cekap semanten tulisipun kadang kulo kekalihan ginipun gesang wonten ing malam padang malah sak mangki sampun ngantos kadang kulo kewala ingkeng dipun sampurna aken mugiyo keparenging galih kulo badin derek nyuwun tulung dateng paduka sinun Prabu Jayeng Sekti keparengo amurbo masiso dateng gesang kulo sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekali sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun kula nyuwun dipun sampurnakaken wah candhak pakun jaran papanmu Bima Dewa woi Bagong ini ngopo? Ini ngopo Bagong piye kahanane peperangan? Wis. Niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe? Dara werku dara ical. Lho, werku dara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang? Ha-ha. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang? Ha-ha. Oh, meng bengok-bengok tak. Ora gek temandang aku wis iso neng ngene. Werku dara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusa ana grendel nang kulo. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngapa kowe? Nanti pas ora ana gunane lek ku laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panusmaning jajalanan. Nah, iki mulai iki. Angger ngarep ngleleti salep lho. Salep apa? Angger muni panumaning salep jajalanan ngono iki. Mesthi nesu wah, ngguku karepe dhewe. Wah, panusmaning jajalanan iblis nanat e. Jayang Sekti mungsuhe bola dewa legane ati pak. Samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi amung sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana ong wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange yo ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging wing bakal tak gawe wirang kecelorong Kiai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayeng Sekti palem. Yeah.
binatang panopane jajalanat. Durung bapak kulitmu durung putung balung nglepaske pusaka. Kowe wong jireng getih wedi mati Dayang Setyayo. Tandang ana tata mantura Prabu Baladewa. Kirung sadar kowe. Kok iso? Den. Petruk opo kowe ngene? Kowe aja mparangi aku Petruk mikir tandangane. Enggak ngerti tenan iki. Kula sing weruh kowe mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petruk opo nangis mikir lho. Mikir opo Petruk? Lho. Lentok nang ndi Petruk kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot yo ora. Sampai iki. Bagong opo Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe. Iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Wes. Didol-didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngenan go abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petruk ana ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikil ku. Nggih Mang tingali. Lho kok sik iki sikile sapa Petruk? Petruk iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampeyan wujud macan sak menika ndoro. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni ya, ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang kendang jenggulmu. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye. Nggih, Koten Prayetno Semuriris Semuriris eko balik titi yoni gondo yoni Aungok Triso nyopur nomo sasi gilar gilaran yang tengah latar Aung Petruk iki sopo Mang dangu piyambak Pak ora mentolo. Macan kowe iki sapa? Gagang Semar aku mati aku Gagang. Lah kok aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan kenging pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngopo
sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa Ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsu niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampean ora iso nemokke, ah nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro, piye Petro? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba mandura kumplang. Iya, angge pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampean mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kali Petro. Petro kowe ngentutno macan. Waduh. Ayo sing ora mlebu warung ya, Tru. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Wah kuwi ngayal nek kuwi wis niatmu pancen duglas kok, Gong. Ayo semen. Duglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ah ra apa-apa wonten doradong kowe ra masalah ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis satrepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho Pak, upama ampun sedo lho. Nolo Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong to nggo teparo Pak kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lha padahal Semar iki suka ces-cesan kok piye? Kok nancepke ora pun rika mang mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih sing ati-ati ampun kados lari alit Ndara. Rasmar Gudronoyo sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling kula Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan hinggang sarikma. Den prayitna semuriris semuriris eko balik ditiyoni kondoyoni sapa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku mancen nak Gus Rono ngapusi ratu siswaning Durna emau.
Mula ora sawedi kang lan nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta? Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Kuwo wong digdaya ngakuwo kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Prayitno semuriris semuriris iko bali om mas tu ngomo sidam sekaring Bawono Langgeng Ismoyo Suwan tanpa tinimbalan ana ngarsa ulun ana parigawe apa Semar? Ha nuwun pangapunten Bu Ulun. Malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan ana parigawe apa Semar? Panjenengan menika nuwun sewu. Sampun malih kok mobah musik ing titah nadyan manahipun para titahe mawon panjenengan priksa. Lah kok malah sampeyan dangu kalian kula wonten paridamel menapa? Semar. Kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake apa ing dadi sedya kita jumbuh lawan atinira punapi mboya. Nggih. Nggih monggo Bu Ulun. Kita sowan ning ngarsa ulun, sayekti mung kepengin mutah kelawan panjenengan ulun. Gone para Pandhawa bakal mbangun negara Ngamarta ya karang kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata. Wujuding nalindra ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh. Ya apa ora Semar? Nggih, nggih. Sak banjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah kelawan para dewa. Utamane kelawan panjenengan ulun. Kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot Semar sumurupa gegayuhaning Pandhawa nggone bakal mbangun karang kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe sabab gawe tentreming kawula sarta gawe bungaing para kawula urip ing sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa mula ora jenengane lamun pacobane ya kudu sak traju, sak bobot kelawan apa ingkang didami-damake dening Pandhawa. Nanging kita aja kuwatir. Saking pacoban
sayekti ora bakal ngliwati marang kabisan ning ingkang nampa pacoban ya kuwi para Pandhawa. Nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh nanging Pandhawa isih duwe pusaka ingkang ngaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap ya kuwi kita Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing atunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake. Mula pancobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita supaya iso gawe padhang lelakon ing para Pandhawa. Yen kita bisa gawe padhang lelakon ing para Pandhawa ya mung kita ingkang bisa nglulusake wewangunan ing lahir batin ingkang jinangka dening para Pandhawa Semar Badranaya. Semareka den prayatna samureres eka balik ong titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing mekaten bukulun ya mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan rampungna pakaryan jagat sirnakno angkara murka ingkang pengawak nalindro ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa. Lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja kekayaaning para Pandhawa. Ah paring ana lilan kula mandhap wonten ing jagat lelampan menika badhe kula adepi kula boten ajeng mutah lan sipun sang Hyang Asih Purnama iya kuwi luwih prayoga Semar mareka den prayatna smureres seko balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi ing niki sinuwun Ndarawati ya Kakang Semar aku ingkang tansah tut untap tindaking Kakang Nyantaka ning alam antara sowani wang pikulun asih prana inggih wang pikulun padha wenang namung badhe nanjihaken lampan ingkang dumados wonten ing jagat jebuli wang pikulun padha wenang masraken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Ndarawati jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa pengapiting para Pandhawa mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kalih Sinuwun Kresna sak banjure iki Kakang Semar awi dipadosi teng pundi durungipun momongan kula para Pandhawa Ndara iya ayo Kakang Semar tak derekake Marainos mubang wangaruna
atine traning anggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca datan minuh sampeyan Ki Anayanta Kewahnata Ndarawati menawa gandaka sampeyan mapan wonten ing pakun jaran ingkang kaentho wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendayana nggih sangya para Pandhawa. Mangungkung kanduan rimang lirlino tanpa kanin. Weh latar Nolo garing wonten dawuh ten Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh ndak kira wujuding duwi panggung ing mapan ruang telenging wana nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding sardula mesti keplayu lha kok dadi iki ora mlayu ora obah ora musik cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah lajeng keparengipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki becik tak tebake kaya ngapa gajah iki iso ambyar apa ora nulo garing nggih ndelek mawon ndara gunjang kanjing langit kalap-lapaton derekin sangking risang mawe gandrung tinebak reca gajah ing mapan wonten telenging wana Krendayana temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah ilang wujuding gajah nggih sangya para Pandhawa nadyan sardulane kadadosan ing Natun Mandura Wenteh Bali kaya wingi uni mangung siring soto kurawa kambaungke waduh yayi ngadraken panuning ing tanah pepindhan dene sarana kula mecah pakun jaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni koko prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bolo dewaku ngaturke panuwun koko prabu kula ngaturaken panuwun syukur mangaji bajak dijemuru menawi ngaten monggo yayi itu mulai kalau dari akan kundur wonten ing karang kadempol menapa dene negari Ngamarta lho iki yayi Ndarawati kok ora buka singgian lho kaya Semar Badranaya nggih kula ing ngabdi pun Semar weh bapak truk oh iya sih sehat isih sehat gong bapak isih sehat gong wah malah getun aku bapak sehat kok getun wah ya aku ini deh pengarep-arep bapak ini andum warisan ngono lho warisan-warisan dengkul memlocot ora sinuwun Mandra sampun pulih kaya wingi uni yo Semar ning niki tesih enten gawean Dara werku dara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel.
kersamuki Kiai pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang dereke sinuwun ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho lak kowe karo Kyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Eh niki perkara kula sampean mboten sampean. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketep lole sokor jayang sekti kowe bisa mboyong lan Semar iki bapa perban sumangga laturaken panjenengan sumangsa borong angin patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margalayu lole Semar kowe madhep rene Semar aja ngukurke karo Begawan Durna waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kaya jala ratimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goro. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Pandya Penari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Pandya Penari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to istumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa aku ingkang bakal ngelunasi nyawamu Semar boten. Nyandak Kiai Cundomanik murup sak obor bidore. Sang Begawan Durnarso merjaya iki ora Semar Badranaya parandene mangke. Dupiti nujah mawi pusaka Kyai Cundomanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadru pekasan. Kowe iki tak kokon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundomanik lah kok ical wuculang wujute Semar. Mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku iki tukang pecel napa piye? Aku terus diani lomba iki anggap aku tak kon mulek napa piye? Wah, keparat wong-wong bedo. Lidok ujane mung daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ing kapel wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Geleng tenan, Truk. Geleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggrekane mesti merem soalnya.
Aku ngarang yo kesel ngantuk kaya wah wis. Ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget kuwi. Heeh, pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Ha, pusaka iki mau macrorot ngono ta? Heeh. Semar tangane ngene lho. Ngene iki. Ha. Terus obah, tak gendung dandung, tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dandung. Terus dicekel jantenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo to nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon tak kerok nganggo silet-siletku dhewe aku dadi kowe protes ngopo ora kowe kok gleleng Pak pusaka iki ampuh ngerti aku Andara werku Dara Sirna Margalayu Ndara Janaka we Katriwandan kok meng kowe kok mentok ndung tak gendung ndang kene ta wae Pak arep kok ngopo arep tak nggo dadani montor ora koyo drei to Drei dengkulmu melocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo ge wis. Ayo malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk Lenggari Petruk minggat kowe iki kok kowe dapukmu apa e? Petruk kok nyanuk ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula atur nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting krejet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Kowe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala ta iki? Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauno dhisik. Langkauno dhisik batange nata Ndarawati. Wah, oh, Kresna kekuatanmu sepiro? Kowe wani karo Bathara Kala lakon dadi seni-sening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telokake. Nalika aku bareng ana ing swijining Karang Pradesan aku madeg dalang kowe kelingan ora kang aran dalang Kandha Buwana iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore kowe mbiyen ngoyak-oyak uang nganti uang mau njaluk pengayomaning Kyai dalang Kandha Buwana kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil kowe isih kelingan ora yang orang isi kalingan apa perlu tak baleni caroko balik wah mate aku waduh yai calangku lho nyuwun pangapura aku njaluk pangapura yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup ayo bali ora bali titenono aku yang bakal nyampurake karo kowe bali bali menang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa yo aku tak bali Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan.
Bercara kalo tak wacak ke koran Gus Caroko bal Caroko bal ini kan pacarnya apa ini ini ngamai Bercara kalo kayak kebak tulisan weh Bercara kalo ini sekolah no? Orang ini kebak tulisan jenenge Caroko balik mboten sah digagas omongannya Bagong ini mboten sah digagas tinggal lu ngomawon niku nek ngonten niku ndak mleh cari muka caper kowe tak polo lho men wong pentas kok dipenging sing pentas iki sapa aku wis tau kowe minggira ratune sing gawa panah sing gleleng ratune mungsuhe aku wah jan Semar meneh jan wis Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tak bolak-balik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tak kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe rak ngono to. Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume odorono. Wah, odorono iku kuna banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti odorono. Ora ngerti odorono ya odo iki. Waduh. Mati aku. Kula sampun ngapa kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa iki anggape Pandhawa iki wong dibeceni kowe. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, kowe iki senengane ora? Wis gawe jeblok. Wis. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora mengkis-mengkis men modar ya men ngono tuwa kok. Pokale kaya kono iki ngopo? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu injih kula wangsul ha ayo mulai bali injih ayo bali injih wampun getak-getak kowe pamer dume iso mabur pamer tur munggah-munggah ngono mboten Kyai Semar mboten senengane kok ora bali awas iki inggih piye pak suwek Thank you.
lurah ing Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, Werkudara, aku bapakmu pancen ana aku isin tenan Werkudara. Aku pancen ana Werkudara pancen ana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampekan ing Begawan Durna. Sing diutus karo Panjo Becari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukolimo. Madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng sorating surya mikolan gunung gunung kur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala ewadene kathah kalepatan ewadene kathah klenta-klentunipun Semar kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah ing kedunungane lali salah apes lan mati Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 600 Sewidak setunggal mugi tansah jayeng bawono tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon sura sudra janing kat suh brasta kaping ulah darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih ndara